طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ukhliqa wal khatimi lima sabaq nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin wa li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa tafa'tu ankum su'a bi alfi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati pengasuh Pondok Pesantren Ar-Risalah Kiai Haji Fajar Abdul Basir, yang kita hormati bersama Kiai Haji Hilmi bin Hasbullah, Kiai Haji Habib Abdul Sakur dan Kiai Haji Imaduddin dan para kiai-kiai, para pejabat, wabil khusus Bapak Bupati, serta para bunyai dan para hadirin hadirat, mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah fi dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Dan saya hormati pula para banser Himasal, mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah fi dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Ayal hudur rahimakumullah. Di awal pertemuan ini saya akan menyampaikan hadis rahmat, ya, hadis musassal, yang mana di pertemuan ini yang kalian dengar dari saya hadis tersebut saya dari Syekh Yasin Al-Badani, Syekh Muhammad Al-Maliki rahimahullah, dan syekh yang lain. Beliau dari gurunya sampai qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rahibuna yarhamur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang yang belas asih, orang yang sosoknya kasih sayang terhadap orang lain, orang itu, karakter orang itu mempunyai sifat ghadab, lantas mempunyai sifat asih atau rahmat. Lah orang yang baik itu, sosoknya orang yang baik itu yang menonjol rahmatnya, balas asihnya, kasih sayangnya. Namun kalau orang yang buruk, ini yang menonjol sifat ghadabnya, sifat amarahnya, sedikit-sedikit marah. Ada sebuah cerita, ada sahabat matur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ausini."
ya Rasulullah supaya panjenengan wasiat dhateng kula. Lajeng dipun Kanjeng Nabi la takhdhab. Sampai piyambakipun nyuwun kalih Kanjeng Nabi ausini sampai ping 3 niku wasati Kanjeng Nabi la takhdhab. Sebab orang yang diwasati oleh Kanjeng Nabi niku wau sosokipun niku keras, mudah marah. Namun biasanipun nggih tiyang cerdas niku biasanipun cepet marahipun. Namun cepet lelehipun, cepet sadaripun. Kecuali tiyang cerdas yang memang ilmunipun menika sampun sepuh nggih, sampun kathah niku biasanipun saged sabar. Namun karakter orang cerdas niku biasanya pun keras, mudah ghadab, namun mudah lunakipun, mudah nyadaripun. Nah, tiang ghadab niku mudah dikuasai oleh setan. Kalau tiang ghadab niku, tiang marah niku kan omonganipun boten karuan. Cara mengambil tindakan nggih boten karuan. Iki sing Kanjeng Nabi la takhdhab dateng rajul niku wau. Lah cubi tiyang niku lek ghadab lek marah niku dipun foto purun napa mboten nggih. Kan nggih elek wajahipun lagi marah. Lek tiyang marah niki diredam. Sekarang ketika ngadeg marah niki supados jagong nggih. Atau inggih menika wudu. Atau misalkan kalau marah niki ben mboten marah niki adus wudu atau adus, sebab marah niki inggih menika pengaruh saking setan. Nah, setan dipun jadikan saking geni, maka untuk meredamnya menika didamel siram atau damel wudu. Terus pesene Kanjeng Nabi niku la takhdhab. Nah, tiyang ingkang sae menika ingkang karakteripun sifatipun ingkang menonjol menika kasih sayang. Mungkin wonten cerita-cerita nggih wali menika wonten tiyang saleh menika piyambakipun menika kalau memandang orang lain salah atau maksiat niku welas nangis. Wonten cerita wonten sampun wali niku niki barangipun menika ilang dicolong maling niku piyambakipun nangis. Lajeng dipun tangkleti, "Yai, mengapa panjenengan barang ilang mawon kok nangis kan minat dunya Yai?" Jawabipun, "Aku welas karo sing nyolong." Engko lek ditakoni karo Gusti Allah piye jawabe? Lek diambil tindakan dening Allah piye? Lek disiksa dening Allah piye? Niku tiyang ingkang sae niku sosokipun memandang orang lain itu dengan kasih sayang. Lah orang yang kasih sayang menika dipun kasih dening Allah Subhanahu wa taala niki nunjukkan al jaza bijinsil amal. Biwalase Allah menika sesuai dengan amalipun. Kalau tiyang menika sosokipun menika welas asih dening Allah dikasihi. Kalau tiyang menika sosokipun loman dening Allah dipun lomani digampangaken rezekinipun. Kalau sosokipun karakteripun tiyang niku gampangan dening Allah dipun gampangaken. Kalau sosokipun tiyang niki nulungi orang lain maka dening Allah piyambakipun dipun tulungi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wallahu fi aunil abdi maka na fi auni akhihi." Atau madama fi auni akhihi. Allah menika selalu nolongi datang hambanipun. Selagi hambanipun menika purun menolongi datang saudaranipun al-akh fiddin. Terus kalau tiyang menika karakteripun purun menolongi orang lain, seneng nolongi orang lain, maka tiang yang demikian niki berpotensi dipun tolongi dening Allah Subhanahu wa taala. Mungkin wonten Quran malih dawuh qala ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
supaya kalau kalian semuanya tolong menolong dalam kebaikan dan takwa. Mungkin teng kitab-kitab fikih niki kathah dasaripun menika dalilipun niku ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ayatnya hadis mungkin wallahu fi auni abdi ma dama fi auni akhihi. Contoh misalkan mawon kados bab ariyah meminjamkan niki dalile niki wau. Bab wadiah dipun titipi supaya mau niki dalilipun ta'awun 'alal birri wat taqwa. Supaya kamu sekalian welas datang makhluk di atas bumi, maka niscaya kalian akan dipun dongaaken dening malaikat. Allah kata malaikat, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfirlahu. Lah sehingga orang yang didongaaken dening malaikat niku wau, maka tiang menika wau dening Allah diasihi, diwelasi. Bikin kathah nggih cerita-cerita. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niki pernah tiang mimpi dialog oleh Sayyidina Umar. Dengan apa kamu mendapatkan rahmat Allah, maghfirah Allah? Maka jawab Sayyidina Umar, pernah suatu saat wonten lare alit menika dolanan burung dipun panai. Lajeng burung menika wau oleh Sayyidina Umar dipun tumbas, lajeng dilepas. Lah gara-gara melepas burung menika Sayyidina Umar angsal maghfirahipun Allah, angsal rahmatipun Allah. Bikin wonten cerita malih wonten tiyang istri, wonten tiyang istri fasiqah niki diampuni dening Allah sebab piyambakipun niki welas dateng anjing. Piyambakipun niku ngelak golek banyu teng sumur terus kepanggih kelih anjing ingkang melet ingkang ngelak. Dalam hatinipun anjing niku ngelak seperti saya. Maka piyambakipun welas dateng anjing niku wau disukani minuman sehingga piyambakipun amalipun menika dipun tampi dening Allah sehingga piyambakipun niku diampuni dosa-dosane oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki masalah anjing. Mungkin dipun mimpikan malih Imam Ghazali radhiyallahu anhu rahimahullah niki piyambakipun dipun impikan. Sebab napa asal rahmatipun Allah, asal maghfirahipun Allah niki dipun dawuhaken ketika Imam Ghazali menika nulis kitab menika wonten lalat ingkang minum dhateng mangsinipun dipun biaraken welas dhateng laler niki. Sehingga asal rahmatipun Allah, asal maghfirahipun Allah. Terus kalau karakteripun tiang niku welas asih datang orang lain, maka tiang niki asal rahmatipun Allah. Dan tiang masuk surga niki dengan rahmatnya Allah, dengan rahmatnya Allah. Lah kasih sayang datang orang lain niku yang terpenting menika dengan ilmu agama. Mulang datang masyarakat, mulang datang santri niku ingkang penting. Jangan dikira tiang bodoh menika, jangan dikira menika mboten melakukan kemaksiatan. Asadu maksiatan al-jahlu fiddin, maksiat ingkang sangat, ingkang berat niku tiang bodoh di dalam agama. Ini dipun dawakan malih la faqra asadu minal jahli fiddin, tidak ada kefakiran yang sangat kecuali inggih menika atau dibandingkan dengan orang yang bodoh di dalam agama. Manahipun walaupun tiang menika sugih, kalau piyambakipun bodoh di dalam ilmu agama niku hakikatipun tiang fakir. Sebab tolabul ilmi faridatun ala kulli muslim, hadis demikian. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslim walakin jarat ala al-sinatinas ziyadatu wal muslimat hadhi ziyadah khata indah ahli hadis walakin fil makna shawab.
Terus mencari ilmu niki dening Allah diwajibkan, sangat diperlukan bagi tiap-tiap orang muslim, dan maknanya yang muslim niki ingkang wal muslimat niku mimbabi takhlib. Niku mimbabi takhlib. Seperti misalkan mawon ayat ndawuhaken wa asiruhunna bil ma'ruf. Wa asiruhunna bil ma'ruf niki khitab datang suami. Namun maknanipun istri menika juga wajib muasarah ingkang sae dateng suaminipun. Sebagaimana suami wajib muasarah bil ma'ruf terhadap istrinipun. Mungkin kuluma yajibu ala rajul yajibu alal mar'ah ghaliban. Tiap-tiap yang diwajibkan oleh Allah bagi laki-laki niki umumipun oleh Allah juga diwajibkan bagi wanita. Terus wanita menika juga wajib menuntut ilmu. Mungkin ulama khilaf. Sing dimaksud ilmu niku ilmu napa? Wonten mengatakan ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu fikih, ilmu tauhid dan lain-lain. Namun berkisar di dalam ilmu yang ada hubungan dengan agama. Walaupun semuanya ilmu niku ada hubungan agama, sebab ilmu niku dibagi menjadi dua, satu fardul ain, kedua fardul kifayah. Fardul ain menika kita ngerti wudu, ngerti apa yang batalkan wudu, sasrate wudu, kita ngerti cara menyucikan najis, ngerti cara salat, rukunnya salat, apa yang batalkan salat. Niku fardul ain. Kalau fardul kifayah inggih menika yang ada hubungan dengan kebaikan orang lain, masyarakat orang lain. Terus ilmu kedokteran, lah betul-betul dokter kan nggih repot kabeh, yang sakit kabeh. Ilmu pertanian, lah tiyang menika mboten wonten sing ahli pertanian kan nggih repot sedanten, makan kangelan. Namung tartibipun orang belajar ilmu yang hukumnya fardul kifayah menika harus menggugurkan fardul ain. Harus menggugurkan fardul ain. Juga tahfidzul Quran niki hukumipun ilmu yang tahfidzul Quran niki inggih menika merupakan melakukan fardul kifayah. Terus mungkin tartibipun yang ngafalaken Quran niki kudu ngerti najis, kudu ngerti napa sing batalaken salat. Wonten galipun crita, namun niki sanes tiyang Jogja nggih. Sanes tiyang Jogja, sanes tiyang Batul nggih. Wonten singgalipun crita menika wonten ibu nggih, niku hafidzatul Quran. Ketepatan piyambakipun hamil. Ketepatan piyambakipun hamil. Lek yang hamil kan biasa mutah. Yang hamil kan biasa mutah. Lah piyambakipun sebatas mboten mutah niku pripun carane ngembut permen. Ngembut permen. Lajeng ketika salat ben gak mutah ku piye carane niku piyambakipun salat sambil ngemut permen. Mboten ngerti lek ngembut permen menika batalaken salat. Napa-napa yang batalaken puasa niki juga membatalkan salat. Terus boten angsal, salat kok ngombe niku boten angsal nggih. Mungkin boten tiyang salat tarawih ten pinggir boten aqua. Pas kesel lagi tahiyat terus minum aqua niku batal salatipun. Terus tartibipun ngoten niku wau. Mungkin afdalul istighal bi fardil kifayah niku tahfidzul Quran. Saesanipun tiyang yang menggeluti fardul kifayah menika ngapalaken Quran. Tentu diapalkan, diamalkan. Bin wonten hadis ndawaken qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Sebaik-baiknya kamu niki orang yang belajar Al-Qur'an dan tiang yang mulang Al-Quran. Niki artosipun bi'tibari ta'alum wa ta'lim, dengan melihat sudut tiang belajar menika sing sae belajar Al-Quran. Lah tiang saya pun mengajar menika mulang Al-Quran. Mungkin makna Al-Quran menika tafsir. Mungkin tafsir. Dados inggih menika mencari ilmu menika
tiang ngaji menika niku tanda-tandanipun piyambakipun menika dipun kehendaki dening Allah kebaikan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillah bi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah kebaikan, maka tiang menika oleh Allah diberi taufik, diberi pertolongan, piyambakipun purun ngaji, mondoke tutup terus paham. Hadis niki merupakan bisarah minallah ala lisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis niki merupakan inggih menika bebungah saking Allah dilewatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan arti kita mboten semerap. Tiang yang dikehendaki oleh Allah baik niku kita mboten semerap. Napa nasabipun, napa pripun-pripunipun kita mboten semerap. Namung alamatipun. Orang yang dikehendaki oleh Allah kebaikan menika alamatipun zaman sak menika meniki tiang niku purun mondok niku alamatipun. Anake sinten mawon kalau purun mondok purun ngaji niki berarti alamatipun tiang niku wau dikehendaki oleh Allah kesayangan, kebahagiaan, keselamatan fi dunya wal akhirah. Mugi-mugi anak-anak kita menika minas solihin wa solihat amin ya rabbal alamin. Namun mungkin kulum ri'in muyassarun lima khuliqallah. Tiang niku dijadikan oleh Allah, dimudahkan dening Allah sesuai apa yang dijadikan oleh Allah, dengan arti tiang kalau piyambakipun menika dipun cap dening Allah dados tiang bodoh misalkan niki alamatipun mondokipun boten tenanan, Kalau tiang niku dicap dening Allah menjadi orang alim, niki mondokipun tenanan. Mungkin kalau tiang niku dijadikan oleh Allah penghuni neraka, naudzubillah min dzalik, niki piyambakipun amalipun dipun gampangaken nglakoni kemaksiatan, boten purun tobat. Namun kalau tiang niki diciptakan oleh Allah min ahlil jannah, penghuni surga, niki piyambakipun dimudahkan dening Allah amal kebaikan. Allah madkhilnal jannah amin ya rabbal alamin. Niku tandhanipun. Tandhanipun santri sing dikehendaki oleh Allah baik, tandane santri sing dados badhe dados yang alim niki teng pondok niku tenanan, purun ngaji tenanan. Kullu mri'in muyassarun lima khuliqallah. Lah ilmu niku dipelajari menika sulit nggih, kangelan. Imam Ghazali rahimahullah ndawaken thalabul ilmi sadid. Mencari ilmu menika berat, mencari ilmu niku rekoso. Kudu gelem tirakat, kudu gelem tenanan. Teng pondok mboten enak-enakan. Mencari ilmu mawon sulit. Namung buahipun ilmu niku jelas, Alamatipun tiang mulya niku paham dengan ilmu agama, dan ilmu agama diamalkan, dan ilmu agama diajarkan. Kula wau kula mriki menika kaget nggih kalian Ki Fajar niku. Pondok nembe pirang tahun sampun ageng ngeten, santri sampun kathah. Perjuangan ngeten-ngeten niku wau kalau bukan santri kan mboten saged. Santri niku kathah-kathah pun ilmune barokah, terus ilmune manfaat niku santri. Kathah pun ngeten. Niku santri. Terus panjenengan akan anak menika jangan ragu. Nanti rizkinya bagaimana, kehidupannya bagaimana, niku sampun ragu. Terus wal amal bihi asadu, lah mengamalkan ilmu niku lebih sulit. Dan mengamalkan ilmu niku lebih sulit. Mungkin wa minal amal bil ilmi at-ta'lim.
Setengah saking ngamalkan ilmu niku tiyang niku purun mulang ingkang istiqomah niki ingkang sulit. Nabi Isa alaihissalam dawakan man alima wa amila wa alama yud'a fi malakutis samawati azima. Orang yang gadah ilmu lajeng diamalkan serta diajarkan diwulangaken menika tiyang niki wau dening Allah diparingi predikat orang yang agung, titel ingkang agung di kerajaan langit. Wahum warasatul anbiya, beliaulah pewaris para nabi dan derajatnya hanya di bawah nabi. Niki walaupun anakipun sinten mawon. Walaupun anakipun sinten mawon. Kula wau dugi teng mriki niku ajib. Kalian Pak Fajar niku ajib. Kula tangkleti bapakipun nggih. Mboten mondok dangu, mboten wonten. Terus mertuanipun nggih ajib malih, mantunipun kiai-kiai sedanten niku. Niku gadah siri napa kita mboten semerap. Namun kalau mau dibisiki Pak Fajar niku ahli membaca Dalailul Khairat niku. Kathah nggih. Kehebatan Dalailul Khairat niku kathah. Tiang-tiang sian niku, kiai-kiai sian niki amalipun diantara Dalailul Khairat dan membaca Al-Qur'an. Terus barokahipun tampak. Barokahipun jelas. Talabul ilmi sajid wal amal bihi asadu wa riayatul amal asadu, dan menjaga ngamal nggih. Amal bel boten ilang ganjaranipun niku langkung berat, niku langkung rekoso, langkung repot. Langkung repot. Wonten dawuh anas kulum halka ilal alimun wal alimuna kulum halka ilal amilun wal amiluna kulum halka ilal mukhlisun wal mukhlisuna ala khotorin azim. Manusia menika sedanten ancur rusak jubi teng luar pesantren dang sing bodoh-bodoh nyun saya mboten ngerti agama ini kan mboten karuan akhlakipun wani kalih wong tuanipun kados ingkang dipun dawuhaken dening Bapak wali murid niku wau kalih wong tuane mboten basa wonten sing wani kalih wong tuanipun wonten sing bentak-bentak kalih wong tuanipun wonten sing jaluk niku meksa lek mboten ditumbasaken merengut nggih mboten Bu anak badhe nyun HP terus mboten dipun tumbasaken merengut napa mboten niku teng luar pesantren. Manusia niku rusak kecuali orang yang punya ilmu, orang yang alim. Lah orang yang alim pun rusak, hancur kecuali orang yang mengamalkan ilmu. Orang yang mengamalkan ilmu pun niku hancur rusak. Lah mboten ikhlas niki mboten wonten nilanipun. Kecuali orang-orang yang mukhlis. Orang-orang yang ikhlas niku ala khotorin azim, di dalam kekhawatiran yang besar. Hal yuhtamu lahum bi husnil khotimah amla. Mati husnul khotimah napa mboten. Orang mukhlis niku tesih takut datang Allah. Husnul khotimah napa mboten. Mudah-mudahan kita semuanya menika mati dalam keadaan husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Mboten main-main nggih, husnul khotimah niku mboten main-main. Kula eling zaman sian menika yang dak sowan datang kiai menika ingkang disuwuni ingkang nyuwun datang kiai doa, yai dongaaken kula muga-muga kula mati husnul khotimah niku peduli sangat. Lah saniki kan mboten peduli kalih mati husnul khotimah. Malah sakniki kathahipun tiyang nyun sewu nggih, kathahipun peduli kalih dukun-dukun niku lho. Mboten main-main husnul khotimah niki. Wonten dawuh malih anas kuluhum mahrumun ilal alimun wal alimuna kullu mahrumun ilal amilun wal amiluna kullu mahrumun ilal mukhlisun wal mukhlisuna ala khotorin azim. Manusia menika sedanten akan terhalang dari kebahagiaan, tidak akan bahagia
kecuali orang yang mempunyai ilmu. Orang yang punya ilmu pun muniu anis sa'adah, terhalang dari kebahagiaan kecuali orang yang mengamalkan ilmu. Orang yang mengamalkan ilmu pun tidak akan bahagia, tidak akan mendapatkan bahagia kecuali orang yang ikhlas. Dan yang orang ikhlas pun niki dalam kekhawatiran yang besar. Apa hal yuktamu lahum bi husnil khotimah amla? Apakah husnul khotimah apa tidak? Salipun tiang menika boten husnul khotimah niki tidak akan bahagia. Dados inggih menika kebahagiaan menika boten sa'adah al-ukhrawiyah boten sa'adah ad-dunyawiyah. Nyun sewu. Kalau tiang niki boten tiang pesantrenan niki yang dipadosikan hanya sa'adah ad-dunyawiyah. Sing penting urip teng dunya enak. Teng akhirat boten urusan niku. Lek tiang bodoh boten ngerti agama niki kalau kehidupan akhirat niku boten peduli. Wis pokoke teng dunya enak. Namun lek tiang gadah ilmu kan boten. Justru yang lebih penting menika al-ukhrah, al-sa'adah al-ukhrawiyah, kebahagiaan teng akhirat. Itu yang penting. Berarti antara definisi sa'adah niku napa? Tiang bisa dikatakan bahagia menika kalau tiang menika selamat kalau tiang bisa dikatakan tiang bahagia menika kalau tiang niku masuk datang surganipun Allah. Allah madkhilnal jannah amin ya rabbal alamin. Terus yang bahagia niku ukuranipun piyambakipun masuk surganipun Allah niku namine tiang bahagia. Lah selamat niku ukuranipun napa? Selamat menika ukuranipun inggih menika kalau tiang niku selamat saking api neraka, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma salimna minan nar, niki baru bisa dikatakan tiang niku selamat. Niku ukuranipun. Jupih malih nggih ulama sufi niku. Ulama sufi menika mados ganjaran menika kadang menggali saking orang lain. Misalkan mawon menggali pahala saking orang lain, kalau ketemu mengucapkan salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, terus yang menjawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, berarti yang sufi niku wau mendapatkan pahala, mengucapkan salam pahala, terus memancing tiang niku wau dongaaken jawab salam, memancing yang lain dapat pahala sehingga dia pun dapat pahala. Malih tiang sufi niku akhwalipun tiang sufi. Tangklet datang rencangipun. Pripun kabar panjenengan? Kaifa halukum? Kalau tiang niku dipun tangklet pripun kabar panjenengan niku jangan jawab sae Pak kula sae, jangan ngoten mawon. Namun kalau tiang ditangkleti kaifa halukum pripun kabar panjenengan supados muji datang Allah alhamdulillah wa syukurillah kula sehat. Lah sehingga tanya yang demikian, tanya datang orang lain yang dadosaken tiang lain mau bersyukur mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah kula sehat, lah berarti tiang sufi niku wau memancing datang tiang syukur datang Allah, muji datang Allah. Orang lain dapat pahala, lah piyambakipun juga dapat pahala. Niku tiyang sufi ngoten niku wau. Terus panjenengan lek pun tanglet dateng tiyang, pripun kabar panjenengan? Sae Pak, jangan ngoten mawon. Alhamdulillah wa syukurillah kula sae. Niku jawabipun ingkang leres. Malih misalkan panjenengan nggih nyun sewu. Tiyang sedekah menika dapat pahala menika jelas ya. Asal ikhlas ya. Namun tiang menerima sedekah menika supados dapat pahala menika pripun? Niku wonten caranipun. Kalau kita menika disedekahi lajeng kita menyampaikan matur suwun Mas, matur suwun Pak, matur suwun Bu, terus mengucapkan
Alhamdulillah mengucapkan jazakumullah khairan, maka orang yang disedekah niku wau di samping piyambak pun dapat sedekah, maka piyambak pun juga dapat pahala. Terus kalau kita menika dibuat baik, diperbaiki oleh orang lain niki supaya kita dapat pahala, kita niku supaya bersyukur. Misalkan ngucap jazakumullah khairan, misalkan ngucap matur suwun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yaskurin nas lam yaskurillah." Orang yang tidak bersyukur kepada manusia yang berbuat baik kepada kita tidak boten pulun bersyukur kepada orang yang berbuat baik niki naminipun piyambak pun tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Tiang sae dateng kita niku wau niku ingkang nglakokaken menika Gusti Allah. Ingkang nglakokaken menika Gusti Allah. Allah ndawaken wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu semua sekalian, Allah yang menjadikan kamu semuanya, dan Allah yang menjadikan perilaku kamu semua atau amal kamu semuanya. Dados semuanya niku apa yang terjadi teng bumi dan langit dan langit dan bumi dan seisinipun niki merupakan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Terus yang saya datang panjenengan niku kalih Allah memang dilakokaken saya datang panjenengan. Maka supaya kita inggih menika kalau orang yang berbuat baik datang kita terhadap guru kita, orang tua kita, orang yang berbuat baik kepada kita niku supaya bersyukur mengucapkan terima kasih atau jazakumullah khairan. Para bapak, para ibu, panjenengan mau doakan anak ingkang mantep, ingkang yakin, jelas santri menika uripe barokah, rezekinipun barokah. Pun boten adoh-adoh nggih, contonipun Kyai Fajar niku mawon. Kula kaget masuk temri kaget pondoke ageng barokah niku barokah. Santri niku rezekinipun boten saged dipun duga-duga. Malah kula wau tanglet dateng mula sepuhipun, "Pak, jenengan gadah mantu santri kok langsung diterima niku lho. Boten ditangkleti penggawane napa, pekerjaanipun napa, japin syukur mantep ngoten mawon." Malah biasanipun santri niku nasibipun lek nglamar dateng tiyang lain ditolak lamaranipun, dianggap dereng kerja, dereng nyambut damel. Terus panjenengan lek kalau nampa mantu santri niku jangan ragu-ragu dipun tampi mawon. Kados Pak Haji Nur Iskandar niku wau. Buktine berkah nggih. Allah ndawaken iyakunu fuqara'a yughnihimullah min fadlih. Kalau suami menika nikah, waktu nikah niki mboten gadah napa-napa. Setelah nikah menika dening Allah rezekine digampangaken, kehidupane dipun gampangaken. Niki kathah contonipun nggih. Bapak-bapak sian sadèrèng nikah gadah napa niku. Sepeda mboten gadah Pak nggih. Omah mboten gadah, sepeda motor mboten gadah. Setelah nikah rezekine barokah. Tiang wedok niku nggawa rezeki nggawa barokah niku tiang wedok. Tiang wedok niki walaupun teng griya mawon istiqomah ibadah niki ndadosaken tiang jaler niku gampang segala-galanipun. Rezekine gampang, napa-napun gampang. Terus yang isi niku nggawa barokah. Terus panjenengan lek mados mantu kula saranaken dipun tiru mawon Pak Haji Nur Iskandar mados ingkang santri. Sebab sakniki nggih mados mantu lek mboten santri, mboten pondokan niku repot. Kadang pun nanti minuman keras, narkoba dan lain-lain, naudzubillah min dzalik. Padahal rezeki niki mboten harta mawon, ilmu juga rezeki, amal saleh juga rezeki. Panjenengan kadah anak wedok kok suami pun mboten santri, mboten salat kan eman-eman. Eman-eman apa mboten Bu? Eman-eman kan kathah santri niku dereng payu kawin niku lho, dereng payu nikah niku. Pun tiru mawon Pak Haji Nur Iskandar niku. Mantune santri sedanten terus mangan sedanten niku lho. Insyaallah barokah niku lho.
Kalau kita samenten kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam minal anbiya wal mursalin washabi husan ila khulafai rasyidin wa ila azwajin nabi Khadijah wa ashabi ila alin nabi hadratin suwada sahabat wa khusus khamsah wa tabi'in sahabat qarni wa safan atasan basis musayyab waqti aimah khusan ila aimatil arba'ah waqti ulama'il amilin khusan Imam Bukhari Imam Ghazali Imam Nawawi wa ilal mu'alifin wa ila hati awliya sasi Abdul Qadir Al-Jilani hati Kiai Munawir wa Swajihi wa Kiai Ali Maksum wa Zaid wa Usai wa Fulim wa hati Masyih Kiai Abdul Karim wa Kiai Marzuki Kiai Said Syekh Yasin Abdul Said Muhammad wa hati abaina wa ummatina wa ulatina wa muslim lahumul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa lillahi wa liqada'il hawaij wa lijalbil masalih wa lidaf'il mafasid wal ijabah wal qabul wa li syafaati rasul wala manabas alaf salih wali sifai maradina wali sifai mardona wali kusulah bisiril fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nyun sabu pati kula tambahaken nggih kula inget waktu sampun sahikum 40 hari nipun al-maghfurlah Kiai Abdul Hamid Pasuruan nggih niku ingkang nyambut Habib Abdullah Bafakih Malang terus Kiai Ali Maksum terus yang sepuh kula Kiai Makhrus Ali terus Kiai Ahmad Siddiq lah Kiai Ali Maksum ghafarallahu lahu dzunubahu rahimallah di antara sambutanipun menika dawuhipun menika anak menika bila mana dipun pondokaken ngaji alim dados kiai ngamalaken ilmu mulangaken ilmu maka anak menika akan sanggup urip lebih enak daripada bapakipun niku lho niku modal ilmu paham Pak nggih paham Bu nggih anak niku lek gadah ilmu agama niku uripipun saged lebih enak daripada kedua orang tuanipun mungkin wonten kiai bapakipun nyun sewu wonten kiai niku bapakipun tesih becak wonten niku lho. Bapak yang biasa terus anakipun dados mulyanipun terus bapakipun dados mulyanipun. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin hamda yuwafi ni'amahu wa kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma aslih dzata bainana wa alif baina qulubina wahdina sabilas salam wa najjina minadz zulumati ila nur Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah 'alal kulli hal wa na'udzubika min hali ahli nar Allahumma kfina bihalalika an haramika wa qina bi fadlika man sibak Allahumma aslih dzata bainana wa alif baina qulubina wahdina sabilas salam wa najjina minadz zulumati ila nur Allahumma inna nas'aluka min khairi ma salaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma isaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an wa laikal balagh wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbi hab li min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka samadu Rabbi hab li minas sholihin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rasada Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman
wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana tawaffana muslimin wa bisolihin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbilhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana innaka jami'un nasil yaumil la raiba fih. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allahumma jama'an nas fi hadzal madhajal hadzal madhatan nafi'a mubaraka. Allahumma ja'alna wa man sakana wa man dakhala fi hadzal ma'ad wa auladana ya Allah wa talamidana wa man ahsana ilana wa man awsana fil du'a wa min ibadika sholihin wa min ulama'ikal amilin waqsuna wa yam fi zumrati ibadika sholihin tahta fil jannah. Allahumma faqihna wa yam fid din walimna wa ta'wil. Allahumma rzuqna wa iyyahum ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihatan fil jismi wa satan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa sahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afan indal hisab wa manan minal azab wa nasiban minal jannah warzuqna nazar ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya rabbana inna a'tayna thawabaha minal fatihah nabiyal mustafa wa aba waladzina asma'uhum wa aba'ana wa ummahatina wa jami'al muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alil jannata ma'wahum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alil jannata ma'wahum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alil jannata ma'wahum. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa li Muhammadin irhamhum wa la tu'adzibhum. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa li Muhammadin irhamhum wa la tu'adzibhum. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa li Muhammadin irhamhum wa la tu'adzibhum. Allahumma nawwir quburahum. Allahumma wasi' qubur. Allah barik fi qabrihim. Allahumma ij'al qabrahum radatan min riyadil jinan wa la taj'al qabr khufratan min khufarin niran. Allahumma irfa' darajatin fil jannah. Allahumma ij'al thawaba dzalika fida'an lahu minan nar wa hijaban lahu minan nar wa sitran lahu minan nar wa nuran lahum fi qabrihim wa nuran lahum inda siratil mustaqim. Allahumma rzuqna syafa'atihim wa barakatihim wa karamatihim wa iyatahum wa anwarahum wa asrarahum wa ulumahum. Allahumma ajirna wa iyyahum minan nar. Allahumma adkhilna wa yam al jannah mal abrar ya aziz ya ghafar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin Nabi rahmah ya Muhammad ya Nabi rahmah. Inna tawajjahna bika ila rabbina fi qada'i hajatina hadhil doktorana. Allahumma fasafihu fina wa safina fi anfusina. Rabbana barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma rzuqna wa ahlana wa aulada taubatan nasuha ya Allah wal istiqamah wa husnal khatimah wa safata rasulullah wa murafaqatal anbiya wal jannah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal du'ana bil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdah sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli
ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Taqabbalallah minna wa minkum taqabbal ya karim bismil Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang lebihipun kula mohon maaf. Nyuwun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.